tatkala narpa Kresna tantus anyokra ring Resi Warajawi Suta kang munggah kekalihing rata teher tumyang ingkang sarotama tanwarta magawe sembani kula Koko Prabu eneng apa Yayi Arjuna Koko Prabu mboten nyana babar pisan menawi Bratayuda menika wengis Bratayuda wengis inggih Koko Prabu wengise perkara apa ing atasipun Pandhawa menika namung badhe ngrebat kamukten kemawon ngantos ngurbanaken para pepundhen kadang sepuh miwah para dwija inggih para guru kula Koko Prabu kranta-ranta raos sing manah kula menawi tetela mekaten kula mboten menang mboten dados menapa mboten nampi kamukten negaring Astina inggih sampun ngono inggih Koko Prabu dadi kowe gelem perang iki mergo kowe iki ngarep-arep barine kamukten negara Ngastina ngono inggih Koko Prabu wo la yo kleru Janaka wiwit biyen mula jenenge perang kuwi kejem perang kuwi wengis Bratayuda iki yen kowe mung ngarep-arep bab perkara kamukten baline negara Ngastina kowe bakale kecilik sabab mengkene ya Yayi upama kowe iki menang ya upama kowe menang Janaka kowe besok entukmu negara ya negara kothong ora ning isine sebab isen-isene negara kuwi dientekke Kurupati nggo ragat perang iki upamane kowe iki besok kowe menang upamu ya kuwi mung para waranda bocah lula wong cacat wong jumpo kuwi entuk-entukamu sarwa ngeres to wong menang kok kukupane kok malah ngeres-resi ati ya to kowe menang ning entuk-entukamu bocah lula cah nangis ting celenger bangsane rondoan kelangan bojo wong cacat sikile pedhot karo wong jumpo sing kira-kira dadi tontonan ning lha ya jroning kowe gelem ngrukti kowe gelem ngopeni karo bocah lolo bangsaning waranda wong jumpo wong cacat kowe bakale entuk mustikaning kamukten sing sakjeke urip durung tau mbok temoni nek mung nemu negara magrong Mas Micis Rajabrana lumrah ning nek kowe gelem ngopeni bangsane bocah sing keloro-loro kaya ngono kuwi mau kowe bakal entuk mustikaning uripmu sing sakjekmu urip durung tau mbok prangguli lan maneh jroning piwulang perang Bratayuda iki Janaka ing kitab Bhagawat Gita wis nyebutake isine mung loro bakti yoga lan karma yoga bakti yoga kuwi tegese darmaning satriya mangrurah satru murka rantas malang-malang putung mbah kuwi pepundhen mbah kuwi sanak apa kuwi sedulur yen to pancen ambeke angkara murka kudu sirna saka lumahing jagat raya iki kuwi bakti yoga lah karma yoga nindakake kewajiban kasatriyan kaya ngono kuwi ing tembene kowe swarga apa neraka ora susah mbok pikir kuwi pasrahno menyang agiring Gusti kang akarya jagat mudeng inggih Koko Prabu nah nek pancen kowe ora gelem perang tegese kowe bakal ngurip-urip nguri-uri karo angkara murka
Nek angkara murka ndodro ning jagat raya iki kowe aja nyalahke sapa-sapa, kowe nyalahno awakmu dhewe. Sebabe satriyane ora gelem perang, ora gelem temandang. Kuwi lho Janaka, kuwi pikiran kanthi wening. Wah, jlamprong gembeng kaya bayi. Wah, ngono wae tak nangis senggurukan. Werkudara, apa? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Wani kowe? Sing kandha sapa? Kowe kuwi lho. Ngopo? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Kowe wani? Sing kandha sapa? Kowe iki guneman kok mulek ora sambung iki piye to? Kowe iki tak tari. Kowe kuwi tanding karo Bisma wani ora? Sing kandha wani iki sapa? Oh, la iki wis kisruh ya ngene iki. Jebulane kowe iki ya ora wani. Dudu perkara wani apa ora wani kuwi mbahku wis paring ilmu karo aku. Malah kuwi ya tunggale Janaka mau. Janaka wonten dawuh. Saiki Janaka Werkudara ora susah kowe temandang gawe. Saiki aku njaluk senjata pitulung kelawan sira Yayi Arjuna. Ora susah kowe perang. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku bakal mundhut ngampil barang darbekmu. Kowe lila apa ora? Menapa kemawon pusaka menapa kemawon ingkang panjenengan pundhut. Badhe kula aturaken. Tenan, saestu kowe lila. Inggih, lila Kanjeng Koko Prabu. Aku nyilih bojomu Wara Srikandhi. Aku nyilih bojomu Wara Srikandhi bakal tak dadekake senopati. Bareng aku arep nyilih bojomu Wara Srikandhi tak dadekake senopati kok kowe ndengengek. Apa? Menapa kirang senopati anung-anung kenging menapa kedah Srikandhi ingkang dipun jelaken wonten palagan. Lah kowe dhewe yo ora wani ngono lho. Ora coba. Kowe ora wani, Werkudara ora wani bareng aku arep perintah Srikandhi, kowe ora entuk bojo kula. Aku ngerti nek Srikandhi kuwi bojomu. Lati pakarti kudu nyawiji, ucape batine kudu padha. Tegese kowe ora wis lila to, aku nyilih barang darbekmu. Nek ora gelem perang, lho niki Koko Prabu menapa kemawon kula aturaken. Bareng bojone disilih kok. Ora entuk. Wah, kekno. Sinten jam 5, Dik? Kok dadak piek. Upaminipun boten Wara Srikandhi dos pundi? Menawi ngantos Srikandhi alit sakit ageng pun pejah. Ati kula nek cerewet. Kuwi yo ngono kuwi. Kowe lila apa ora? Nek pancen lila, coba. Tarine dhisik. Kanjeng Pangeran. Wara Srikandhi wonten dawuh. Dina iki kowe kadhawuhan Koko Prabu Ndwarawati kajumenengake dadi senopati. Keparipun Kanjeng Pangeran. Ning gugu aku kowe aja gelem. Tepat. Ampun kula menika nggih senopati najan kula menika putri. Nanging kula menika nggih prajurit. Sampun kajengaken to Kanjeng Pangeran? Werkudara, apa? Kok suwe men kae? Coba kae tilik ana kae ngopo kae? Aku iki bojomu. Kowe tresna karo aku. Manto karo aku. Yen ning cilakamu aku sing kelangan, sing muktekke kowe iki aku. Kowe manut apa ora?
Inggih ngestaken dawuh. Aja gelem yen kon dadi senopati. Apa? Sing lanang ra entuk. Werkudara yahene kok ndagel. Ya wis, coba engko kepiye dadi ning lelakon. Kanjeng Koko Prabu. Ya rikala semana ingkang ngraka Yayi Arjuna minangka dutanipun Kakang matah kelawan Wara Srikandi ya jeneng sira Yayi. Tak dawuhi jumeneng dadi senopati Ngalaga. Kowe tak angkat derajatmu. Rikala semana kowe kuwi ya senopati pepethingan. Kowe meguru manah sapa jembok gurone ya Janaka. Nyatane kowe ya unggul bisa ngungkuli para putri liyane. Nah, dina iki buktekno. Kira-kira kowe wani apa ora? Yen kowe dadi senopati mungsuh karo Begawan Bisma. Menawi keparingipun Kanjeng Koko Prabu mekaten nggih Koko Prabu kula nampi sendika ndherek kula setaken dawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nampi setaken rasa jual jawil. Haha. Oh. Werkudara kok guyu. Ora wangun. Piye Janaka yen kowe krungu tembung kaya ngono kuwi? Saiki aku ngelingke karo Siadi jaman kowe ngarah Wara Srikandi. Kowe prastya apa ora karo bojomu Wara Sembadra? Ayo. Bareng wis paripurna meguru manah karo kowe terus kowe nglamar karo Srikandi sing mbok kon nglamar Sembadra. Wis. Apa umum to kuwi? Arep rabi meneh sing nglamar kok bojone ini ra dapurmu apa enek. Ayo. Kowe tembungmu rikala semana ibune kulup. Aku kepengin garwa Wara Srikandi ku ora perkara ayune, nek ayune ayu kowe luwes kowe. Anak-anakku pengen Wara Srikandi, Srikandi ku duwene kasekten kaya aku, titik sing jemparing padha karo aku. Besok kepengkok ing Pancabaya Srikandi iki bisa jaring palagan. Ayo ya ngono apa ora? Ayo. Ora ketal-ketil mripatmu kowe. Ya ngono ora? Inggih. Lah iya. Ngono kok dadak. Lah yo bojomu dandana cara prajurit. Kula Koko Prabu Puntin kula mangke prateng delahan. Bingeng manah kula tanpa pepindhan Koko Prabu sasampunipun kula katetepaken jumeneng dados senopati. Yayi Wara Srikandi. Nadyan to sira iku traing wanita nanging Siadi iki nudratake bisa jumeneng dadi senopati. Duweni kadigdayaning tanpa beda kaya priya. Inggih Koko Prabu kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Ya, sing ati-ati ya Wara Srikandi mungsuhmu ora baen-baen. Mungsuhmu ku mau Begawan Bisma. Ngono ninggi. Kanjeng Pangeran kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Iya. Kanthi sing ati-ati. Kang Panjodipati kula nyuwun pangestu. Ah, ya kumpreng ndang mangkat kono.
peperangan getih wedi mati. Apa kurang senopati sing pepethingan? Arep kowe nyandang nganggo cara senopati, aku wis ngerti yen pancen kowe kuwi wanita, kowe bocah wadon Sri Kandi. Aja kowe sing maju bojomu kon maju menyang paperangan kene. Aja ngremehake kelawan wanita, aja ngremehake kelawan Sri Kandi. Nadyan, kowe wis bisa nyirnakake senopati ning Pandhawa katurune pisan yang Seta Utara Wirasangka. Nanging aku ora bakal ulak, aku nandingi kridane Begawan Bisma. Lho. Aku ngeman karo kowe ya Cahayu, aku ngeman karo kowe. Aja nganti tanganku tak regeti nganggo ludirane wanita. Aja nganti tanganku iki kena getihe wanita. Mundur. Entuk pancen aku bisa ngasorake Pendhita Takanda Begawan Bisma. Oh, lah dalah cobanen wong ayu. Sang Senopati Agung para Sri Kandi sing pengabaranira Sang Begawan Bisma kendang kaprajondang ananging rikala semana enget Purwadasina pungun-pungun saking ngantariksa cumalorot wonten wujuding kancing gelung ingkang dumawah wonten ngarsanira Dewara Sri Kandi kagiat gura wekasan. Anggar Jita jroning penggalih kusumaning ayu Dewara Sri Kandi rikala semana wonten kancing gelung ingkang dumawah wonten ing antariksa sigra jinandhak kelawan Dewara Sri Kandi kawah wonten ngarsanira Sang Begawan Bisma kagiat ora wekasa. Iki dudu gaman nibake wae kok kadung tekse ora tekan nggone kok wujude kok nyolowadi temen apa iki
pandulune Begawan Bisma dupi mulat wujuding Kancing Gelung. Lah menika Kancing Gelung ingkang nami Panatas ageme Dewi Amba rikala semanten. Datan pangling jungking penggalih Sang Dewa Brata ya Begawan Bisma dupi mulat wujuding Kancing Gelung Panatas teka kaya mangkono pangandikane Sang Wikudibya Begawan Bisma. Aduh, aku ora pangling iki Kancing Gelung Panatas iki ageme Yayi Dewi Amba rikala semono. Aduh garwaku wong ayu. Oh, garwaku wong ayu Amba, Dewi Amba. Bareng aku weruh wujuding Kancing Gelung ing rikala semana nggo Kancing Gelungmu kang aran Panatas. Saknalika kaya kedodok rasane atiku. Mbok menawa wis temeka kala mangsane. Amba, wis kowe aja nglelaga rasane atiku wong ayu. Dasare aku ya tresna tenan karo kowe wong ayu. Iki mung tak nggo sarana aku ngrampungake jejibaning uripku aja nganti aku iki digeguyu dening wong akeh. Ambo wis pun Kakang nglenggono marang kaluputan. Mbok menawa iki wis tumeka pestine aku kawan kowe bisa ketemu kesuwen enggal tamakna pusakamu kuwi Sri Kandi. Somadangi jagat tuk mungupaning sak pucake bukit martabatan sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Bangeting panarimaku nggih Wara Sri Kandi anggone bisa nguntapake kelawan pun eyang ing ngetal kandha Pandhawa lawan Kurawa saiki padha sumurupa iki lho
Perang kuwi kejem, perang kuwi wengis. Ora ngemungake mung para senopati kang gugur nemadyaning palagan, nanging para kawula cilik sing ora ngerti kenthang kimpule, sing ora ngerti marang dodok seleng kaluputan. Ewadene melu kesempyok ing ngaradan kawengisaning perang Duryudana wonten dawuh ya. Ngerti kuwi? Inggih, ngertos Kanjeng Hyang. Wangkal-wangkotmu kang kaya mengkono mau nuduhake yen to pancen atos atimu. Ya, muga-muga paring pepiling Surasudira jayane Kanang Rasuh Bratulah tekaping Darmastuti. Wis aja padha mbok tangisi. Bab perkara guguring pun kaki aku bisa nemtokake bab perkara patiku kapan. Yen punis kabeh padha sumingkira. Sumingkira kabeh wae. Rikala semono suka jroning penggalih Sang Dewa Brata kaya wis antuk jatining pemarem katresnaning Madyapada datan kasembadan apan tetela katresnan ana ing loka baka ingkang nedya pinanggih. Santuk jatining pemarem nenggih Sang Dewa Brata Jumawana Dewi Ambuh renteng-renteng ora runtungan suka dening penggalih wong agung kekalih apan tetela nadyan tan kasembadan katresnanira wonten ing Madyapada katresnan ingkang wonten ing alam baka saged pinanggih